panjenengan bermain sampun tepang dinayan kula ning medsos kepanggih besok wonten napa pengalaman panjenengan nika menawi pas panjenengan jadi sinau wonten Aji Pundo. Nggih, kula piyambak kalau mau Gusti Gubernur menika nomor pinten 11 nggih. Oh 17 nggih. 17. Nah, kula nomor 6 selawe ini nomor 16 terus nomor selangkung itu bisa ini selawe lajeng kula menika pangarsa Yayasan Pawiyatan Kabudayaan Kraton Surabaya Dinda menika dipuntegaken taun 1990 kali. Awit kathahipun para warga ingkang kepengin sinau wonten ing kraton kalau Gusti ngendika kathah saged dipun sinau ingkang tasih utawi migunani wonten ing kebudayaan. Menika kula piyambak ngaturaken nuwun dhateng panjenengan sedaya anggenipun sampun sinau wonten kraton kanthi mekaten panjenengan saged dados napa nggih ujung tonggak kangge wonten ing masyarakat apa to kuwi kraton isine apa menika panjenengan saged cerita. Dan kanthi mekaten kraton ugi anggadhahi utawi kagungan para-para ingkang saged mbiyantu kangge nglestareaken menapa kemawon ingkang wonten salebetipun kraton mliginipun mestinipun ingkang panjenengan sinau lan ingkang panjenengan tampi saking pasinaon Pandhuwara ing Aji Pundo menika. Dados ancasipun kraton damel sanggar menika kangge sageta warga masyarakat ngertosi apa to kuwi kraton. Ugi kraton menika isinipun kan napa nggih menawi kula nyandhaki ngaten ana budaya ingkang isinipun olah panglaipun budi ingkang dipun wujudaken wonten ing wewangunan ugi wonten ing tata cara upacara malah wonten tata busana lan menapa tata rias napa menika sedaya mliginipun kagem menapa manten menika wonten tuntunan ingkang wigatos kangge menungso mlampah wonten ing budaya menika ingkang dipun kersakaken saking kraton ingkang wonten ing pasinaon Pandhuwara lan pasinaon sanesipun. Iki wonten pasinaon beksa, wonten pasinaon tata busana, wonten pasinaon perdagangan, namun perdagangan juga ingkang tanggal jawab sampun setahun tilar dunya namun dereng saged nglampahaken malih awit ugi perdagangan kraton menika pakemipun ugi kedah leres menawi mboten mangke malah dados catatan ngaten. Dan kula dereng wonten ingkang saged kula pasrahi kanthi nglampahaken pasinaon perdagangan menika.
Mengenai nika ingkang kula aturaken wonten mriki, kula namung ngaturaken kenuwun lan wilujeng dhateng panjenengan sedaya sampun ngantos dumugi pendadaran anggenipun panjenengan sinau wonten ing pawiyatan Manggoro Kraton Surakarta Diningrat. Mugi-mugi ingkang panjenengan tampi menika jumbuh kaliyan kebetahan panjenengan dene boten panjenengan saged nyuwun pirsa malih dhateng durja-durja menika mestinipun naik setunggal kali ingkang panjenengan dereng paham utawi dereng yakin ngaten saged nyuwun pirsa. Nika mugi-mugi menapa ingkang panjenengan tampi saged digunani dumateng panggisanan panjenengan wonten ing Atur nuwun. Wassalamualaikum